Sugeng Enjang kelas 5 kepanggih malih kalih basa Jawa. Lah dina iki wis mlebu bab loro ya, yaiku cerita wayang Karna Madeg Senopati. Oke, sadurunge mbahas Karna Madeg Senopati, saiki mbahas wayang dhisik. Wayang iku asli kabudayan Jawa kang awujud boneka. Dadi wayang kuwi wujude boneka. Ana sing digawe saka lulang, lulang iku kulit hewan ternak, biasane sing dienggo gawe kulit sapi utawa kulit wedhus. Nanging uga ana sing digawe saka kayu. Sanajan ana jenis wayang sing awujud lembaran utawa beberan, nanging sing akeh wayang awujud boneka. Nah, memang ana pancen ana wayang sing wujude lembaran saka kain. Sing paling akeh kuwi wujude sing boneka. Wayang kasebut kanggo sarana mbabar cerita wayang ing pagelaran wayang. Pagelaran wayang bisa dadi sarana panglipur tumrap masyarakat lan uga pinangka sarana menehi piwulang. Dadi, wayang kuwi ora mung hiburan tok, nanging uga tontonan, biasane diarani tuntunan lan tontonan. Tuntunan mergo ana piwulang nenggon ceritane. Nah, tontonan mergo bisa ditonton, bisa kanggo hiburan. Nah, piwulang kasebut sumimpen ing cerita-cerita wayang kang akeh banget cacahe. Dadi, piwulang-piwulang luhur nenggon cerita wayang kuwi tersimpan nenggon cerita wayang sing cacahe akeh banget. Dadi cerita wayang iku cacahe ana akeh banget. Nah, saat turunin bahas cerita wayang, saiki kowe kudu ngerti sumber cerita wayang. Sumbernya cerita wayang iku ana loro, yaiku saka Ramayana lan saka Mahabharata, wujute kitab. Oke, saiki bahas kitab Ramayana dhisik. Kitab Ramayana kuwi nyeritakake lelakone Sri Rama karo Dewi Sinta. Nah, puncake ana ing perang Brubuh Ngalengka. Brubuh Ngalengka kuwi perang antarané Sri Rama sakbalane mungsuh Dasamuka sakbalane. Lah sebabé apa? Sebabé amarga Dasamuka kuwi nyulik Dewi Sinta. Dewi Sinta kuwi garwane Sri Rama. Terus akhire perang gedhen-gedhenan. Nah, tuladane cerita wayang saka Ramayana iku ana Anoman Obong, Kidang Kencana, Jatayu Gugur, Anoman Duto, Rama Tambak, Brubuh Ngalengka lan sak liya-liyane. Nah, dene paragone utawa tokoh saka cerita Ramayana yaiku ana Sri Rama, Dewi Sinta, Laksmana, Jatayu, Anoman, Sugriwa, Subali, Trijata, Indrajit, Gunawan Wibisana, Kumbakarna, Dasamuka lan liya-liyane. Nah, sakniki kitab Mahabharata. Mahabharata kuwi nyeritake babakan Pandhawa lan Kurawa. Puncake neng perang Bharatayudha. Nah, perang Bharatayudha kuwi perang sing nglibatake Pandhawa. Pandhawa disengkuyung para satriya lan raja kayata Sri Kresna, Sri Kandi, Abimanyu, Prabu Drupada, Drestajumena lan liya-liyane. Lah dene sing nyengkuyung Kurawa iku ana Resi Bisma, Pandita Durna, Adipati Karna, Prabu Salya, Sengkuni, Jayadrata lan liya-liyane. Nah, sanajan Kurawa kuwi kondang tumindak sing nyulayani bebener, tegese tumindak sing menyimpang dari kebenaran, tumindak elek. Nanging ora kabeh mbelani kaluputan, ora kabeh sing wis padha mbelani pihake Kurawa kuwi mau mbelani kaluputan. Dadi sing dombelani Kurawa kuwi ana sing amarga saka netepi sesanggeman, mergo wis janji, dhisik wis janji karo Kurawa yen perang Bharatayudha arep ngewangi. Nanging uga ana sing mergo darmane, darmane kuwi kewajibane, lan ana uga sing mbelani Kurawa mergo sabab musabab liyane. Mungkin iso wae dhisik kepetangan
Budi dhisik tau ditulungi Kurawa, terus dadi bantu Kurawa nenggon perang Baratayuda. Nah, salah siji satriya sing mbelani Kurawa sing kondang Kaloka yaiku Adipati Karna. Nah, Adipati Karna kuwi duwe kadigdayan kang edap-edapi. Duwe kaluwihan kehebatan sing luar biasa. Nah, kaprigelane yaiku babakan oleh jemparing. Jemparing kuwi panah. Lah, anggone ngolah panah, anggone bermain panah kuwi ora kalah karo Arjuna. Arjuna kan pancen terkenal pinter main panah, nanging Adipati Karna kuwi ora kalah. Adipati Karna uga pinter main panah. Lah, kang andadekake ternyoh yaiku sejatine Adipati Karna kuwi uga putrane Dewi Kunti. Nah, tegese kan isih sedulure Pandhawa. Nah, padahal pas nenggon perang Baratayuda kuwi, Adipati Karna kuwi mungsuh karo Arjuna. Padha karo kan mungsuh karo adine dhewe. Nah, jenenge wae mungsuh karo adine dhewe mesti atine ora karuan genahe mergo pas perang Baratayuda kuwi Adipati Karna wis ngerti nah, manawa Pandhawa kuwi isih sedulure. Lah nanging mergo netepi dharma, lah mula kudu tindakake. Adipati Karna tetep mbelani Kurawa, tetep perang nglawan adine dhewe mergo netepi dharma. Nah, lakon wayang saka kitab Mahabharata kuwi akeh banget. Antarane Bali Sigala-gala, Kresna Duta, Kresna Winisuda, Gatot Kaca Gugur, Srikandi Madeg Senopati, Abimanyu Gugur, Karna Tanding, Karna Madeg Senopati, lan liya liyane. Lah ana ing piwulang iki awake dhewe amung bahas cerita Karna Madeg Senopati. Cerita wayang Karna Madeg Senopati iku nyeritake Adipati Karna sing netepi dharma lan sesanggemane karo Kurawa. Sesanggeman kuwi janji, dharma kuwi kewajiban. Nah, dhisik Kurawa utamane Duryodana kuwi wis menake uripe Adipati Karna, wis ndadekke Adipati Karna ratu ning negara Ngawangga. Nah, mula ana ing perang Baratayuda, Adipati Karna memihak ning Kurawa. Senajan Kurawa pe asline pihak sing ora bener, tumindake mesti ala. Padahal ana Pandhawa sing selalu sing mesti tumindake bener. Nanging ngopo Adipati Karna kuwi tetep milih pihak Kurawa? Amarga yo kuwi mau. Adipati Karna wis duwe janji karo Kurawa menawa manawa arep ngewake Kurawa. Nah, cerita wayang iku nemu piwulang kautaman. Saka paraga Pandhawa, awake dhewe bisa sinau watak-watak utama kayata kesabaran, katemenan, temen iku jujur, bekti marang wong tuwa, ngajeni tumrap sapadane titah, tegese menghargai sesama manusia, bekti marang sedulur tuwa, bekti marang piwulang kautaman, lan liya liyane. Lah nek saka tumindake Kurawa awake dhewe iso sinau. Yen tumindak kang nyolayani bebener, tumindak sing menyimpang dari kebenaran, tumindak sing buruk, kuwi mesti bakale ngunduh piweleh. Nah, kan ana unen-unen. Wong nandur bakale ngunduh. Lah sing diunduh kuwi mesti jumbuh karo tandurane. Yen nandure pari mesti panen pari. Yen nandur alang-alang mosok pengen tukul pelem, kan ora mungkin. Wong nandur apik mesti ngunduhe apik. Wong nandur elek mesti ngunduhe yo elek. Kowe nek fitnah uang, mesti sesuk bakale difitnah genti karo uang. Ning nek kowe senengane tumindak sing becik, umpama nulungi uang, sesuk kowe yo bakale ditulungi uang. Mula saka iku wiwit saiki dikulinake nandur kabel cian, nandur sing tumindak apik. Sithik mboko sithik engko suwe-suwe dadi kulino saben dina. Ngoten nggih. Nah, coba bukaan LKS-mu halaman 21 nganti 22.
Lah ning kono ana cerita wayang Karna Madeg Senopati. Cerita niki nyeritake wiwit Karna kuwi lair nganti dadi senopatine Kurawa pas perang ning Baratayuda. Cerita iki iso mbok waca dhewe ya ana ing LKSmu. Cerita wayang liyane uga bisa mbok waca ana Karna Tanding ning halaman 23, ana Adipati Karna ning nggon halaman 20 nganti 26. Nggih, diwaca dhewe. Nggih, diwaca dhewe. Oke, sakniki kawruh basa. Nah, Miss Lisa durung nerangke babakan iki kawruh basa sing ning ngendhek LKSmu halaman 18 nganti 19. Ana unggah ungguh basa. Nah, iki pancen angel banget. Yen ming sak pertemuan kuwi murung paham. Mula materi unggah ungguh basa iki Miss Lisa bahas sesuk bar mid semester. Nggih. Lah, nek iki kawruh basa sing isine dasanama kuwi jeneng liya. Nah, iki ora perlu diterangke, kowe iso iki ming cukup mbok waca wae. Wong iki isine mung jeneng-jeneng liya saka paraga wayang. Nggih, diwaca dhewe. Oke, sakniki wonten tugas. Tugase yaiku nggarap gladen piwulang ning nggon LKSmu halaman 27 nganti 28 kilo. Nah, sing digarap kuwi sing atok. Sing abisene tok, pilihan ganda tok, 1-20. Terus nek wis jawabanmu kirimen ana ning Google Form. Carane ngene. Umpama nomor 1-mu jawabane B, kliken B. Nah, nomor 2 jawabanmu C, kliken C. Ngono sakteruse tekan nomor 20 nggih. Nah, tugas iki paling lambat kuwi ditumpuk dina Kamis tanggal 27 Agustus. Saiki berarti paling lambat ya dino iki Rabuh songo jam songo kan mung gampang mung pilihan ganda cacahe 20. Nah, mula deadline-ne dino iki jam songo. Ngoten nggih kanca-kanca, pelajaran sampun cekap. Amun kesupen, semangat. Sugeng enjang, matur nuwun.